nalika semana sing jeneng Patih Maudara. Punten dalem sewu eyang. Kepiye? Sampeyan paring ngertos dumateng kula. Mbok bilih kula titisipun pepatih Kyai Angka kalih wonten ing Praja Majapahit. Nanging kenging menapa gesang kula lan ibu kula mapan wonten ing dusun Palu Ombo ya. Nah, yen kowe takon perkara kuwi sethithik simbah tak ndonga. Nalika negara Majapahit kengasta Sinuwun Prabu Bramartunja keng mrangkani ora ana liya ya wong tuamu lanang Patih Maudara. Nalika semana Majapahit geger katuhake saka tumindake Hadipati Ngranti Kebo Marcuek nganti ngersa dalem Sinuwun Prabu Bramartunjung nganakake Giripatemboyo sok sapa kang bisa nentremake Majapahit bakal kaganjar. Nah ing kono ana salah sawijining nom-noman kang bisa mupu patembayane Sinuwun Prabu Brawijaya. Cekaking rembug nalika Kebo Marcuet wis kelakon mati negara Majapahit tentrem gandeng suka utawa gembiraning penggalih dalem Sinuwun Prabu Brawijaya ngersa dalem nganakake bebatangan ngiras pantes gegojekan lan wong tuamu. Totoane iki malah ora baen-baen kapara negara Majapahit sak leker genthonge. Ewa semono merga wong tuamu iki uga kalebu wong kang waskita satemah bisa mbatang batangane Sinuwun Prabu Bramartunjung kanggo nebus wirange Sang Prabu Bramartunjung ninggalake praja. Semono uga Patih Maudara merga ngrumangsani wis nate sumpah ana ngersa dalem mukti bebarengan mati uga bebarengan. Saknalika wong tuamu uga ninggalake Majapahit kepatian sak leker genthonge dipasrahke karo sedulure sing jeneng Harya Jejetan. Nah, iki sambung nganti ibumu tak gawa mulih nyang Palu Ombo. Merga nalika semana Harya Jejetan arep seneng karo ibumu dhewe. Ngono. Mula kanthi kuwi ora usah cilik ati. Yen bisa kekudangane simbah duweni putu kudu bisa nunggak semi marang wong tuane kang darbe labuh labet gedhe tumrap negara. Leres pangandika sampeyan eyang. Sareng kula ngertos lelampahan ingkang sampun kawuli ya ageng sanget Sudarma kula tresna dumateng Praja Majapahit.